hadith berkejema'in Nakhusuna billah hadira bil abbas baliya bil malkan alaihi salam wal akhadratu ala imam bi abdillah Muhammad bin Idris Syafi'i wa hadith Syahabil Hasan al-Asyari wal akhadratu Syahabil Mansur al-Ma'turidi wal akhadratu Syahabil Qasim Junaidil Baghdadi wal akhadratu Syahabil Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali al-Tusi wal akhadratu Qutbir Rabbani wal Ghaidis wa Madani Sultan al-Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wal khaladu jami' ikhwani munsanifin muhaddisin fasirin wal jamin mu'alifin macam syekhil mu'alimina khususyakhun murbarakun Syekh Ahmad Dari Pak Ibn Muhammad marahmatullahi ta'ala wa khaladu Syekh Ahmad Jazili wa khaladu Syekh Abiyatim Yatim Sulaiman Ibrahim wa ila arwahi ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat masyariqil ardi magharibiha Bariha bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajudatina wa jadatina khususan mu'asisitil qaryah wa mu'amiri hadal majlis inna allaha yadaghashahum birrahmati wal maghfirati al-fatihah a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin. Bismillahir rahmanir rahim. Abidin ma'afiyat hidayah batinan bijahin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Iki Quran nyegah wong batalaken sedekahan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubdilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alaihi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. He eling-eling sekeh wong sah iman lan sah ibadat syarate kapepekan ingkang dikhitopi wonten ayat punika tiang-tiang ingkang sampun iman benten kelayan khitab ingkang ngagem ayat ya ayyuhan nas niki menyeluruh lan khususnya tiang-tiang ingkang dereng iman. Mangkane sebagian wonten ilmu ulumil Quran, ilmu ingkang bahas tentang babakan Quran, nek lafate ngangge ya ayyuhan nasu niku ingkang ghalib temurun wonten negara Mekah. Ateges dipun wastani surat Makkiyah. Ananging menawi ayate ngagem ya ayyuhalladzina amanu
niki umumipun tumurun wonten kota Madinah. Niki ingkang masyhur. Ya ayyuhan nasu niku kawilang surat Makkiyah. Nek ya ayyuhalladzina amanu niku surate Madaniyah. Keranten ya ayyuhan nasu dipun wastani Makkiyah ingkang ditujukake khitabe dhateng tiyang-tiyang ingkang dereng sami iman, ingkang punika kafir musyrik Mekah. Wong-wong musyrikin kados Abu Jahal sak bala-balane niki khitab ayate Al-Qur'an ingkang tumurun niki ngagem ya ayyuhan nasu. Ananging sak sampunipun ingkang sami mlebet Islam ingkang do iman niku sampun kathah khususipun wonten Madinah. Lajeng Kanjeng Nabi hijrah wonten tanah Madinah niki ayat ingkang kathah tumurun ngangge ya ayyuhalladzina amanu. Niki kaul ingkang masyhur. Menurut Imam Badruddin Az-Zarkashi benten malih surat ingkang dipun wastani Makkiyah niku panggerane surat utawi ayat ingkang tumurun saderengipun hijrah. Saderengipun hijrah Kanjeng Nabi teng Madinah niku diwastani Makkiyah. Lajeng menawi Kanjeng Nabi sampun hijrah wonten tanah Madinah niki ingkang dipun wastani surat utawi ayate Madaniyah. Keranten menika menurut Imam Badruddin Az-Zarkashi meskipun Kanjeng Nabi nalika dipun turuni surat utawi ayat wonten kota Mekah menawi sak sampunipun hijrah ten Madinah niku nggih tetep napa diwastani surate Madaniyah keranten temurune sak badanipun hijrah. Keranten sak sampunipun Kanjeng Nabi hijrah ten Madinah lajeng Fathu Mekah niku nggih ugi malih wonten tanah Madinah kangge kemenangane tiyang Islam sing rumiyin sadereng hijrah niku dipun larani dipun perangi dhateng tiyang-tiyang kaum musyrik. Sakbadanipun tiyang ingkang mlebet Islam kathah perkembangan Islam pesat wonten teng Madinah lajeng tindak ten Mekah agem merdekaaken saking belenggu penganiayaane para kafir Quraisy dhateng tiyang Mekah ingkang sampun sami do Islam ingkang terkenal Fathu Makkah. Niki ayat punika ngagem ya ayyuhalladzina amanu khitabe tiyang ingkang sami iman niki umume tumurun wonten tanah Madinah utawi menurut Imam Badruddin Az-Zarkashi diarani sak sampunipun Kanjeng Nabi hijrah wonten tanah Madinah. Eling-eling sekeh wong sah iman lan sah ibadat sing syarate wis kapepekan. Imane pun sah, ibadate pun sah niki lajeng dipun khitabi setunggaling larangan. Iku aja ana batalaken sira sekabehan ing sedekahira kabeh kang wis kabeneran. Kalian jangan menghapus pahala yang telah ditetapkan dari amal ibadah berupa sedekah dengan perilaku al-manni wal adha, dengan pengungkitan sedekah yang telah dilakukan.
atau bahkan dengan menyakiti hati orang yang telah diberi sedekah. Sahabat Abdullah bin Abbas menafsiri lafadz bil manni, yakni pengundat-undat, dan mriki bahasane aja mbatalaken sira sekabehan ing sedekahira kabeh kang wis kabeneran dibatalaken kelawan sesuwit ning lisane. Niki basa Jawa kula pe mboten ngertos. Ning ten lafadz lintune ten terjemahan kala wingi niku istilah wonten ngundat-ngundat. Jadi sesuwit niku nggih ngundat-ngundat. Lafadz bahasa Arabe bil manni ingkang dipun tafsiri dening Abdullah bin Abbas, bil manni niku ai bil manni alallah, ngundat-ngundat maring pangeran, maknane yaiku ujub. Bahasane ujub iku sakwuse kelakon ibadahe wis kelakon nuli beli dhek iku merasa bangga diri. Wa haqiqatul ujbi takabburun yahsulu fil batini bitahayyuli kamalin minal ilmi wal amali. Demikian juga sedekahnya kan sudah dilakukan, tapi dengan sedekahnya dia merasa bangga diri. Kene ora tak sumbang aku ya ora bakal dadi masjide. Nek ora aku sing sedekah, liyane ora bakal do sedekah. Niki menurut Abdullah bin Abbas niki bil mani maknahu bil mani alallah, bi maknal ujbu. Sakwuse sedekah wong-wong kang padha iman sing wis sah iman sang ibadat dikhitabi dening Allah Ta'ala, ojo sampai sakwise sedekah iki diundat-undat kelawan sifat ujub. Ingkang tafsir saking riwayat pun nggih bil mani niku ya kelawan bil fi'li awil lisani, mbuh ucapan mbuh tingkah laku. Ingkang kados keterangan ingkang sampun kapungkur ya kelawan ucapan utawa ora ucapan. Wong ujub niku sifat cinelone ati, merasa bangga diri. Niki mawon pun kewilang menurut Abdullah bin Abbas kewilang bil manni, bisa batal sedekahe. Ning kados keterangan kang sampun kapungkur niku sedekah tikelane. Mangkane kadang enten ingkang tanglet nek perkara wis kelakon ganjarane iso dibatalke kabeh napa mboten? Jawabannya sangat bisa. Contoh paling gampang, wong Islam murtad entek kabeh niku pun amal kebagusane jelas telas sedanten tanpa sisa. Contoh yang diabadikan dalam Al-Quran yakni Bal'am bin Ba'ura wonten surat Al-A'raf, watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Niki contoh paling gambel amal ibadah yang wis dilakoni seperti apapun, sebesar apapun, sebanyak apapun jumlahnya, ketika ada sesuatu yang besar pengaruhnya, ini dapat menghapus, merusak ke semua ibadah dan amalan serta pahala yang telah dilakukan. Termasuklah niku wong Islam terus kok murtad, naudzubillah min dzalik. Sudah tahu kebenaran ayat-ayat Allah lewat dalil akli dan nakli, ning pangeran orang ngersake dadi wong Islam dengan akhir hayate saged mawon.
kados napa sejarah Senok Hugronyo ngapalke Quran sak tafsire Jalalain apal, Sahih Bukhari Muslim paribasan apal, tapi malah nggo ngantem utawa ngancurke wong Islam. Ditakoki lha sampean kok wis apal Quran karo apal hadis-hadis Kanjeng Nabi pirang-pirang kok malah ora Islam ki saka ngendi dalane, padahal secara nurani dan akal sehat itu sudah tidak ada sudah tidak ada hujjah atau alasan untuk pindah dari sebuah kebenaran sejati ke dalam sesuatu yang jelas-jelas salah dan keliru. Niki jawabannya ya ten Al-Qur'an ki mbak, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah. Ya karang pangeran wis nutup atine, to yudillu mayyasha wa yahdi mayyasha. Nek pangeran pangersake kesasar ora ana angele. Bahkan Bal'am sing diceritake wonten surat Al-A'raf niku nggih pangkate wis khawasul khawas, niki saged lungsur suul khotimah, telas ganjaran sayahe ibadah cara paribasan. Niki perinciane nggih sami, termasuk niki sedekah sing diundat-undat, sing mane wis kedarung ditulis bagus dening malaikat raqib. Iki karo nggawa tip ek berarti atau karo nggawa busekan suatu saat kok ana pengundat-undat amal ganjaran tikelane sedekah niki dihapus. Niki maknane sing sebagian riwayat ingkang masyhur niki bil hal wal lisan, bil qauli wal fi'li, kelawan ucapan uga kelawan penggawean. Ning menurut Imam Abbas ini juga melingkupi penyakit hati yakni ujub. Meskipun hanya di hati, tetap malaikat raqib karo atid iki awas. Ning hakikate tetap nggih, hakikate ndak ada yang tahu hati kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan dilupakan wonten bab tauhid niku sifat jaizi Allah niku fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah berkehendak apapun, jika berkehendak untuk menjadikan ya menjadikan, kalau tidak ya tidak. Ini secara teori ilmu tauhid ono istilah kodok mu'alak karo kodok mubrom. Meskipun demikian secara mutlak Allah sendiri dawuh yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Lamun secara mutlak ya sakarepe pangeran. Meskipun dalam teori ilmu tauhid qadha mubram itu sudah tidak bisa dirubah. Ini secara mutlak ayat sakarepe pangeran bisa saja dan sudah diberi contoh oleh Allah. Bahkan orang yang sudah pangkatnya khawasul khawas, asal bukan yang berpangkat maksum imannya, ini masih punya kesempatan untuk bisa terpeleset sampai jadi kufur, na'udzubillah min dzalik. Demikian juga dalam sedekah, meskipun sudah ditulis oleh malaikat raqib sebagai catatan amal baik, akan tetapi di kemudian hari kok ada unsur bil manni wal adza, ya otomatis tulisan yang sudah tertulis di buku catatan amal ini akan dihapus. Ya maneman mangke wis kedarung urun pembangunan 5 juta ora ono ganjaran nilai irenge, malah nilai abang kan eman-eman. Saya ngetokke duit nggo sedekah pirang-pirang juta iki ganjarane ora ono. Makanya ini perlu kita perhatikan setelah kita melakukan kebaikan berupa khususnya wonten ayat niki sedekah, jangan sampai diungkit-ungkit kembali apapun permasalahannya.
Dan ini kadang yang sulit untuk menjaga hati, termasuk biasanya pancingan emosi. Ketika seseorang yang sudah diberi ini berbuat sesuatu yang menyakiti kita, kadang setan itu ngeleke. Mungkin biyen nulung wong kae sih, kok saiki wong kae karo kamu ora apik. Akhirnya metu pikirane, ora tiyo yen ora tak sedakoi, ora tak tulung lagi. Kadang remeh perkataannya ya. Jadi untuk kufur juga remeh, enteng neng ilat neng lesan. Begitu juga orang yang kufur untuk masuk Islam juga mudah. Cukup mengucapkan 2 kalimat syahadat, ora ono butuh KTP, BPJS, perlu. Cukup mengucapkan 2 kalimat syahadat dituntun, nek ora iso sak bisane nganggo bahasane sing paham. Kami bersaksi, sebagian riwayatnya boleh pakai terjemah. Nek pancen ora iso, soalnya bahasa Arab iku ya sing ngerti khususnya wong Arab, wong sing nganggo bahasa Arab. Nek wong Eropa ilate pemene nganggo ilat Eropa, ilat bahasa Inggris iku kangelan maca syahadat tek makhraje pas asyhadu. Nuntun kadang sok pirang-pirang menit to asyhadu terus hae ora iso. Kalau santri mawon niku pas mlebet men pesantren niku kadang sok kula nyeksekke niku lafaz tahiyate sik dereng bener tenenggen asyhadu. Karepe gugup asyhadu. Padahal shin mati dan hak hidup itu harus dibaca dengan jelas masing-masing, yang mati ya mati, yang hidup ya hidup, asyhadu. Tapi ada saja ketika di lamun disekseke itu macane asyhadu, seakan-akan shin mawon hake mboten enten. Dan tulisannya asyhadu. Niki kelawan ayat niki jadi pelajaran bagi kita agar tidak termakan oleh tipuan setan dan godaan setan ketika permasalahan khususnya yang pernah kita berjasa terhadap sesuatu, entah bentuk bangunan atau kita pernah menolong seseorang. Suatu saat kita ada cara bahasa ini kelas atau apalah permasalahan kita masih tidak suka dengan orang tersebut, jangan sampai apa yang jasa kita yang sudah pernah kita berikan kita ungkit-ungkit meskipun hanya di dalam hati. Neng biasane setan niku ndisiki kerenteke pertama niku yo lumrah nek wong awam. Yang jadi tolok ukur jangan sampai keterusan, ateges pada tahap detik kedua atau menit kedua ini ketika kita ingat ayat ini langsung diistighfari. Jadi lamun wong awam iku yo kepleset dhisik wis biasa. Emosi metune ucapan kok di nopo tidak terkontrol iku nggih maklume karena wong awam. Nuwun sewu terutama niki tiyang istri. Niki biasa tidak mau tahu alasan suaminya, padahal bukan sebuah kesalahan jane kadang hanya sekedar kekeliruan beda dengan kesalahan. Gara-gara ndelehke dingklik nang tengah dalan kelalen ora dipindahke terus ketendang. Iki sudah di emosi mangle. Oh dinenge pirang-pirang dino bisa bae. Tapi nek kita itu sudah pernah mendapatkan pengertian informasi ilmu bahwa hal ini pada tahap awal ledakan pertama ini, orang awam yang tidak biasa melatih tentang masalah hati, sifat pinuji jenelo, tidak sering latihan, iku yo maklum nek pertama kali emosi ya pas begitu, tapi jangan sampai keterusan. Namun penyakit mono sedelok bahaya, aja kesuwen. Rono tetap likuli napa likuli syai'in maqamun wa maqalun.
Setiap saat itu ada makom dan pangkatnya masing-masing. Nek wong awam konsisan eling pangeran terus yo ora iso. Konsisan ora emosi blas kaya Kanjeng Nabi ya durung bisa. Jumene kaya Kanjeng Nabi, kaya Kanjeng Syekh, kaya para masyayikh sing wis napa wasane tahan banting tentang masalah sifat jin Allah iku ya mampu untuk spontanitas bisa meredam. Tergantung pelatihannya. Nek pancen wis pelatihannya benar-benar maksimal, otomatis hasilnya juga akan maksimal. Jadi seakan-akan lamun ono pancingan emosi sama sekali tidak terkena, ora termakan oleh pancingan tersebut. Lamun kok contoh kok kados wau ono tinglik nang arep lawang kene mlaku pas ora ndeloke kesandung iku ora nyalahke sing ndeleh, tapi lebih mendahulukan menyalahkan diri pribadi. Mripatku kok ora weruh ki priye sih, ora sapa sing ndeleh nang arep lawang. Anake disalahke, bojone disalahke. Ini kadang perkara remeh, tapi justru yang semacam ini untuk pelatihan nopo sering terjadi. Ketika kita itu sering terjadi dan sering latihan, maka akan semakin punya hasil atau punya nilai tambah, akan semakin peka terhadap sesuatu yang bersifat babakan masalah hati, sehingga tidak mudah emosi, tidak mudah nopo istilahnya pamer dan sebagainya. Termasuk dengan bab niki masalah ujub. Di antaranya ketika kita sudah sedekah, satu, jangan sampai diundat-undat atau jangan merasa kita itu paling banyak sedekahnya, nek ora ono tak sumbang aku ora bakal dadi dan sebagainya, yang menyatakan wa haqiqatul ujbi takabur yahsulu fil batini bitahayyuli kamalin narimal. Dia merasa dengan ilmunya dia melebihi orang lain, dengan hartanya yang disedekahkan dia melebihi orang lain. Ini jangan sampai. Kalaupun toh terbersit sebentar ya langsung diistighfari. Karena ya biasa kepleset dhisik niku berarti kita memang seorang awam butuh latihan. Nek wis tekan makome tangi mboten usah napa latihannya berarti pun berhasil. Niki setunggal bin Mani ingkang dipun tafsiri dening Abdullah bin Abbas niki yakni ma'nahu al-ujbu wal adza ay bil adza lisail dinglarakake atine wong sing disedekahi lan nglarakaken ing atine wong ikune kang wis disedekahi lara atine. Biasane lara atine iku ya nek ora kelawan tingkah ya kelawan ucapan. Bahkan lisanul hal afsahu mil lisanil maqal, kados wonten ten kitab Maraqil Ubudiyah syarahe Bidayatul Hidayah. Ning sing ten Bidayatul Hidayah pinggire malah nanggene lisanul hal antoku mil lisanil maqal, luweh cetha, luweh bisa mencondongi hati. Tenggen Maraqil Ubudiyah amyalu, jadi tingkah laku niku lebih mengena di hati daripada hanya ucapan. Soalnya nek ucapan tok lumrah ana wong bahasa ke yo bae ngomong bae gampang ta nggih. Aja lakoni ngongkon-ngongkon sedekah, ayo do urun rajaban urun, nek kon ngongkon sing akeh urune tapi dhek malah kon akeh padha bae andep. Iki lisanul hal antaku milisane makol. Bahkan perilaku tindak tanduk niku lebih dapat menyakitkan dan lebih dapat menarik simpati daripada ucapan. Namun bocah cilik orang nganggo ucapan tapi ngiwi-iwi kan. Ngiwi kebentuk kan
ora metu suarane tapi ngece bahasane. Iku kan kadang langkung nglarake hati. Anak dikongkon ra gelem. Tapi ora ngomong apa-apa. Kowe tukoke rokok malah tinggal melayu. Iki lebih menyakitkan daripada mau apa? Iku sih menyakitkan tinggal melayu tok. Iki lisanul hal antoku milisanul makol. Baik menyakitkan hati orang yang disodako ini dengan bentuk ucapan atau tingkah laku. Iku batale harame ginawaruhan, akan membatalkan pahala daripada sodako yang sudah dicatat oleh malaikat raqib. Niki tentang masalah malaikat raqib kalau adat niki tentang usul atau bab ilmu tauhid enten sing bahasake atus ten ayate Al-Qur'an nggih latihi raqibun atid. Jadi kiwa tengen niku arane raqib atid kabeh. Ini ternyata yang Syekh Nawawi Al-Bantani wonten kitab Qomi Utuhian niku ngendikaaken tetep sing tengen iku raqib, sing kiwa arane sing jaga kiwa sing kiwa arane atid. Terus menawi nggih mireng istilah penjelasan ya salah tengen raqib kiwa atid arane padha kabeh tengen raqib atid kiwa raqib atid niku nyata enten makhote Imam Syekh Nawawi Al-Bantani ingkang sak periode kamile kare Mbah Rifai wonten ten Mekah niku menyatakan di dalam kitab karangannya niku sing tengen iku raqib, sing kiwa niku atid. Terus sami-sami lerese. Penting enten dalile nermak khotib piyambak. Ampun bahasake langsung nyalahke. Enten mak khotib. Niki catatan pahala yang sudah dicatat oleh malaikat raqib kalau terjadi bil manni wal adza ngundat-ngundat karo nglarake atine wong sing diwehi sing sudah diberi jasa niki bakal batalake ganjarane sedekah sing wis kliwat sing wis dilakoni niku bakal ilang ganjarane. Ini sebagian riwayat kados sing sampun kapungkur niku sing ilang sebagian ngendikaken namung ganjaran tikelane. Lamun tikelane 700 niku sing 700 sing ical, tapi murnine sebuah kebaikan yakni bi asyri amsaliha, kebaikan itu dilipat gandakan 10 kali itu untuk catatan amal bagusnya masih ada 1, perlipat gandaannya saja yang dihapus. Kaya sekae wong kafir munafikun iki disamakan wong sing wis iman karo sah iman sah ibadah nalikane sedekah terus ning mburi kok diundat-undat, ini disamakan wong sing kafir munafikun padha sedekah ing artane krana kadunyan. Disamakan terhadap orang kafir munafik yang pada awal sedekahnya saja sudah ada penyakit hati yakni riya krana kadunyan. Tentang tafsire digantikake enten kesengajaan agar dilem, agar diarani wong mulya, agar diarani wong dermawan. Ini sedekah yang disertai dengan penyakit hati riya. Ini sama-sama akan terhapus pahalanya. Iki padha sedekah yang artane krana kadonyan, haram hukume krana manusa riyaan. Niki sing menyangkut bab ibadah tenggen bab sifat jinelo riya niku Hadratus Syekh Ahmad Rifai wonten kitab riayah, kitab Asal Mikosot, mitolab nomalih kitab Abdul Hawais ingkang langkung ageng niku bahasake riya sing kewilang dosa gedhe kaping 44 nggih. Niki riya sing bangsa ibadah. Sebaliknya ketika riya itu bukan dari unsur ibadah, maka
tidak dinamakan riya yang menyebabkan dosa besar. Contoh pamer sandal rono regane 1 juta karo kancane dipamer-pamerke niku mboten sampai ndadekake dosa gedhe. Omah diapi-api amriye dilem tanggane, motor tuku sing apik amriye tanggane pek kecantol. Tapi niki penyakit ati ana sing kewilang dosa gedhe, wonten sing bahasane mbare wenang riya bangsa donya, motor, pakaian, apapun yang berbentuk bukan ibadah. Nah, sedekah ini termasuk sebuah ibadah tapi ghairu mahdhah karena menyangkut materi. Kalau ibadah yang mahdhah ini tidak ada sangkut pautnya dengan materi. Niki sedekah artane krana kadonyan, karena sedekah dianggap atau termasuk daripada salah satu jenis atau bagian daripada ibadah, maka riya dalam sedekah ini dianggap perkara yang haram, masuk kaping 40 ngapa dosa ning batine ujub, kaping 3 tekan riya nggih. Niku kewilang dosa gedhe riya. Haram hukume krana manusa riyaan utawa pamer bahasa Jawane. Lan ugi lantan ngestoaken ing Allah milahur niki sifate wong kafir munafik. Jelas nek ora ngestoaken ora percaya ing Allah lan ing dina kiamat pangestune lebur, jelas wis ora iman. Berarti ada penyamaan bahwa orang iman sekalipun ketika sedekah ini diungkit di kemudian harinya tetap akan hancur pahalanya. Sama dengan orang-orang munafik ketika melakukan sedekah sama sekali tidak mempunyai pahala di akhirat. Matsalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karomatin ishtaddat bihir rihu fi yaumin asif. Perumpamaan orang-orang kafir yang beramal, otomatis amal soleh mungguh hukum syara, tapi yang melakukan adalah orang kafir. Tidak ada tempat keimanan di hati, hanya secara zahirnya saja dia melakukan aktivitas seperti ibadah. Ini nanti tidak akan sama sekali mempunyai pahala di akhirat. Tapi kalau pahala di dunia ini masih mendapatkan. Semakin siapapun, entah orang kafir, orang mukmin, ketika dermawan maka bisa dijamin ekonominya tetap tidak akan berkurang. Itu janjine pangeran. Tapi untuk pahala yang akan diraih di akhirat nanti hanya dimiliki oleh orang mukmin. Inilah daripada hikmah sifat Asmaul Husna berupa Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman welas asih pangeran maring kawulane umum, mbuh kafir mbuh mukmin. Tapi kalau Ar-Rahim niku hanya kasih sayang Allah terhadap orang mukmin saja, yakni di akhirat. Pemaneh wong kok orang itu akan maring Allah, orang itu akan dina kiamat. Ini berlaku orang kafir munafik. Mongko upamane sedekah munafik kufur padha riya haram krana dunya masyhur, diumpamakan sedekahnya orang kafir yang dengan niatan agar dipuja, agar dianggap orang yang mulia, orang yang dermawan. Ada unsur-unsur yang diniati, unsur ini sebangsa keduniawian. Ini diumpamakan iku lir upamane watu klimis. Klimis niku ya alus nggih. Mbiyen kula nek si MI niku arep mangkat sekolah minyakan dhisik. Darani klimis. Laler ya keplarak Pak Mlencelok. Mbiyen apa kae orang ngaring nggih, minyak rambut ke orang ngaring andalan.
klimis berarti alus, ora kang kasab dudu muhtaram tapi sing alus kaya watu klimis kaselehan atas luhur watu panggonan kelawan lebu yang di atas batu, yang di dalam tafsirnya bahwa Sofwan itu sokhro al-kabir, batu besar, sokhr al-amlas batu besar yang halus, klimis. Berarti dasarnya itu apa bahasanya wong Jawa, mlarai lah ora keset. Terus nang dhuwur watu kuwi ana lebune. Lebuke dudu kerikil. Nek kerikil kan punya beban berat tapi nek lebu apa nek kaya tenggen bab tayamum kudu duwe hubar, kudu duwe bleduk, kudu duwe sing mawur-mawur niku iso mawur-mawur nek kena angin. Iki kaya lebu dideleke nang dhuwur watu klimis mongko nuli katekanan udan kang banget derese wis kinawaruhan. Ana lebu nang dhuwure watu gedhi sing alus terus kenang udan, ya mongko dadi ngilangaken udan mau gedene, udan gedene mau ing lebu ning watu klimis tinemune. Tanono keri sawiji-wiji lebune, tanono ngira-ngiraaken sekabehane wong iku atas sawiji-wiji nakonan wong iku kabeh ing sedekah riyaan, otomatis ora sah takok profesor, ora sah takok wong sing pinter diplomatik, cah TKB ya reti ana lebu nang dhuwure watu kenang udan deres rambung blas tak tersisa sedikit pun debu yang ada di atas batu tersebut. Ini perumpamaan watu kuwi ibarate sedekahe terus lebuke ganjarane terus udan kuwi pengundat-undate yo entek ganjarane sedekah blas ora ono. Ini penamsilan atau gambaran yang disampaikan Allah SWT lewat Al-Quran. Bahasanya bagi orang-orang yang punya sastra, punya ilmu sastra, ini sangat indah. Tapi kagem kula jenengan ya kayane biasa hotok. Karena di antara mujizat ayat Al-Quran itu ya redaksinya yang tidak bisa ditiru oleh siapapun. Ijaz yang dari mujizat Al-Quran yang bisa melemahkan musuh itu diantaranya adalah dari sisi redaksinya yang sangat indah. Muatan sastranya tidak bisa ditandingi. Ya jelas saja karena yang membuat adalah yang mengatur dunia ini. Sing gawe pangeran, mosok gaweane Pak ngalahke. Napa sing gawe sutradara terhebat ya Allah Ta'ala. Terus apa malah musisi terhebat ya pangeran kan kuwi. Menungso niku ya kabeh lemah nggih, mboten saged napa-napa hakikate. Termasuk ayat ini membahasakan famathaluhu kamathali sofwanin alaihi turab fa'asobahu wabilung fatarakahu solda la yaqdiruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Dalam literatur ilmu Al-Quran sebagian diriwayatkan tentang masalah ijaz, keunggulan Al-Quran dibanding redaksi lain. Siapapun manusianya bahkan ditantang oleh Al-Quran sendiri. Jal gawe yo sing padha kaya Al-Quran, kumpulkan seluruh pakar-pakar sastra, pakar-pakar bahasa untuk membuat seperti redaksinya Al-Quran, pasti tidak akan mampu. Bahkan ditambah lagi mene ana sak donya ana wong 2 juta sing pinter sastra, ditambah maneh 2 juta maneh sampai tekan tikelan ping pirang-pirang ora bakal bandingi redaksi indahnya Al-Quran. Indahnya redaksi Al-Quran tidak akan bisa tertanding karena memang ijaz, mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Niki perumpamaan daripada terhapusnya pahala dari orang yang sudah melakukan sedekah kemudian diungkit-ungkit. Ini digambarkan seperti halnya batu besar yang di atasnya ada debu kemudian terkena hujan deras, tak tersisa sedikit pun debu tersebut. Ikulah misile sedekahe kafir munafikon, tan nemu apa teko akhirat oleh kemanfaat sama sekali, nanti di akhirat tidak akan mendapatkan kenikmatan sedikit pun. Berarti secara kebalikannya ya masih saja kalau di dunia masih bisa mendapatkan kemanfaatan, yakni dari kedermawanannya, menolongnya orang tersebut terhadap orang lain dari sisi bab masalah sedekah, memberi coro korban ya, ana wong kafir melu korban mriki iki. Iki besok wong kafir melu numpak sapine ora. Boro-boro numpak sapine iki. Iki kabeh amale wong kafir iku ora bakal oleh ganjaran ning akhirat. Krana syarat mendapatkan pahala di akhirat adalah keimanan. Kapan orang iman 6 perkara ya ora bakal oleh pahala, oleh wales ingkang sae saking Allah Taala, sama sekali tidak akan mendapatkan. Diumpamakan ten Al-Qur'ane kaya karoma dinis tadad birhirihu fi yaumin asif, kaya apa jenenge apa lebune gawe botol iki kok awu tertiup angin yang sangat besar. Yo persis hampir sama dengan debu yang di atas batu terkena air. Tamsilannya Allah Ta'ala membuat tamsilan dengan sangat indah, sama sekali tak tersisa pahalanya. Utawi Allah iku ora nuduhaken anane ing kaum kafir kabeh krana sepi imane. Yo kersane pangeran, pak nuduhke yo kena, ora yo kena. Awal-awal Islam ini banyak sekali Allah Ta'ala memberikan hidayah bagi orang-orang yang tadinya kafir, kemudian diutus Kanjeng Nabi, diangkat resmi menjadi utusan Allah umur 40 tahun, mulai Sayyid sahabat Abu Bakar yang pertama kali iman terhadap Kanjeng Nabi, disusul sahabat-sahabat yang lain. Sahabat Umar iku rodok suwe antine kekafirane iki rada suwe, kemudian masuk Islam tahun kelima dari kenabian. Berarti 5 tahun saka diangkate Kanjeng Nabi nembe umur 45, sahabat Umar iki nembe mlebu Islam. Sadurunge Islam ki yo dawet kabeh ono sahabat Umar liwat ki masjid Kanjeng Nabi nang nanggon masjid iku ditutupi lawange, jendelane. Awas ana Umar liwat iki. Kuatir nek ngamuk soalnya perilaku jahiliyahnya masih melekat di tubuh, masih menjadi karakter, temperamental, apa-apa pingin nguasani dhewe krana kuat, ujek pedang mrono mrene. Yo nek ana sing senggol bacok pokoke ana sing nguthek sithik ya bakal disambit. Niki banyak sekali, yo berarti mulai Kanjeng Nabi diutus resmi diangkat jadi utusan, ini Allah membuka hidayah satu persatu orang-orang yang tadinya memusuhi Kanjeng Nabi, yang tadinya kafir, diberi hidayah oleh Allah masuk Islam. Yo semakin banyak sampai orang-orang Madinah sebelum Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah sekalipun itu sudah ada. Mulai dari 12 orang sing sowan ning Kanjeng Nabi nuli dituduh Kanjeng Nabi, akhirnya gelem mlebu Islam. Ada lagi 20 dan sebagainya sowan Kanjeng Nabi. Makanya ketika Kanjeng Nabi hijrah ring Madinah niku Islam ning Madinah wis sumebar, wis jaya, wis rejo, wis akeh sing mlebu Islam. Makanya terkenal Kanjeng Nabi
ketika akan sampai di kota Madinah disambut oleh para kaum muslimin, yakni kaum Ansor dengan Allah tola al-badru alaina itu. Niki nek pangeran Arab ngersakake ora ana angele, suwalike Arab nyasarke ya ora ana angele. Ning ndelok kenyataan iku ya antara sing dikersakake sawuse iman terus kufur ya langka. Malah luwih akeh sing kufur dadi iman. Ini salah satu bukti bahwa kebenaran itu jelas sekali. Hanya orang-orang yang telah ditentukan oleh Allah SWT untuk keluar dari kebenaran sejati. Makanya naudzubillah min dzalik, ana wong wis Islam kok murtad, hukuman yang pantas untuk dia selain diingatkan dulu untuk masuk Islam kembali, ini ancamannya dibunuh. Sehingga memutuskan apapun permasalahan dalam syariat Islam. Nalikane dadi anak terus wong tuane meninggal, anak sing murtad iki ora oleh warisane, tugel soalnya. Segala amal perbuatan sudah habis pahalanya, dimulai dari nol kembali jika akan masuk Islam kembali. Bahkan tenggen syarat saya sholat dan syarat saya lain itu dia masih terkena hukum wajib melakukan. Tapi ketika dia melakukan pasti tidak sah, ya kan? Si malakama dikongkon nglakoni, tapi nek nglakoni ora bakal sah sadurunge ngucap kalimat syahadat loro maneh. Makanya termasuk orang yang istilah si malakama sangat rugi, wong wis Islam tapi kok metu. Naudzubillah min dzalik. Banyak zaman sekarang kita melihat fenomena artis kadang bener-bener Islam, bener-bener kudungan, copot kudung, mlebu kafir, kadang gara-gara dia akan dinikah oleh orang yang bukan Islam. Rela menjual agamanya demi sebuah perkawinan. Niki naudzubillah min dzalik. Utawi Allah iku ora nuduhaken anak ing kaum kafir kabeh sepi imane sing dikersake kafir. Sumerep sedekah, salat tapi dunya nejane. Sumawana iki mriko nggih, Ambarawa ana desa Sumawana. Sumawana iku apa maneh bahasa Jawane. Sumawana muamalah penggawe dunyane, apa meneh wong sing bab masalah ibadah be niate nejone ngrayah dunya ben untung dunya, apa meneh sing bentuke muamalah transaksi keduniawian atau tuku silih-silih sewa menyewa iki otomatis secara naluri secara watak otomatis malah gampang niate ben oleh bathi. Wong sing murni kadang ibadah saja ini kadang niatnya ini untuk keberuntungan duniawi atau materi. Iku sebab apa kok wong bisa sedekah ibadah utawa bahkan muamalah kok niate ben untung bangsa donya krana iku sebab saking pangestuning syarak mungkur, ora gelem ngaji, ora gelem ngrungokke pengajian, nuli di ngamal. Contohnya hibah, hadiah, sedekah tapi dunya pinilahur sing diluru, sing dincer, sing dituju, sing dicita-citakan ngelakoni sedekah, ngelakoni hadiah, ngelakoni hibah iki ben oleh untung, tapi ora untung bangsa akhirat ning ben oleh untung bangsa donya, termasuk ben dilem, ben dipuji, ben didedekke pengarep, ben didedekke wong sing top duwe pengaruh. Ini juga termasuk unsur duniawi. Ikulah sifatnya wong padha munafik kufur. Makanya iku wong mukmin arep tafakur jujur, aja sampai sing mengkono iku kelakon. Makanya ayat sing sak teruse niki niku dipun terasaken perbandingan terbaliknya, yakni sifat-sifatnya sedekah orang mukmin.
Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum mubtigha amardhatillah kamasali jannatin bi rabwatin asabaha wa bilung fa'atat ukulaha difain fa illam yusibha wa bilung fatol wallahu bima ta'maluna basir. Perumpamaannya wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum, dan perumpamaannya kalau yang tadi perumpamaan orang-orang kafir munafik yang sedekahnya dengan tujuan riya agar dipuja, agar dianggap orang yang mulia, tapi untuk orang-orang yang beriman secara sejati ini jangan sampai meniru perilaku orang-orang kafir munafik, yakni orang-orang yang menafkahkan hartanya ibtigha amardhatillah, murni bahwa ini adalah tuntutan seorang mukmin melakukan perintah dari Allah Subhanahu wa taala, yakni disuruh untuk infak di jalan Allah, termasuk zaman sekarang yakni pada aset-aset atau tatanan atau bangunan untuk keperluan perkembangannya Islam, yakni kegiatan-kegiatan keagamaan. Bentuknya entah bangunan, entah sebuah bahkan konsumsi, kadose sing sering ora pati diminati, Pak Urun kok nggo konsumsi, paling tekan weteng tekan WC. Tapi jangan dilihat itunya, tapi dipangan itu deteksi energi itu akan membawa sebuah kebaikan, otomatis nanti juga akan ikut perilaku kebaikan orang yang disedekoi berupa makanan pun ya punya imbas pahala. Soalnya ada rumor ya mungkin sebuah angan-angan sementara atau angan-angan umum malah. Pak sodako yo semen, wesi, ini bangunan. Sodako kok nggo tukang entek ta. Sodako nggo tuku pring, nggo nyagak napa cor-coran nek bare dibuak. Ya nek ora ana tukang ora bakal ngetek bangunane cara paribasan. Makanya jangan dipandang masalah akan habisnya dimakan, akan tidak bermanfaatnya setelah itu sing ono bangunannya ketok jenggereng, tapi jasa dia juga harus dipertimbangkan. Jasane tukang tukang batu nih sing ngedeke bangunan ojo dianggap remeh. Sama porsinya dengan orang yang sedekah apa ganjarane sedekah semene, sedekah pakune, sedekah wesine lan sak penunggalane sing bersifat langgeng secara duniawi, tapi tetap porsinya sama karena saling mendukung dan mengisi. Kira-kira nek tukangi ora diwe jajan, ora diwe rokok, kira-kira gelem ora? Atau dibentukkan uang kan, wis pokoke borongan masalah konsumsi kan dhewe, tapi kan dinominalkan uangnya. Nggo tuku rokok, ngutuku jajan, ngutuku mangan, dan itu semua berimbas pada jadinya sebuah bangunan wesi nang tengah cor-coran diubengi nganggo apa? Nganggo cor-coran. Iku krana ana tangan sing ndelehke, krana ana split sing diangkut dek trek dan sebagainya. Itu semuanya akan menyambung menjadi satu sebuah bangunan. Itu tidak hanya nek ana wong sing gotong pesene ning toko ning kan tekan gone. Utawa dideleke ana ning panggonane ora dideleke areng wonge ring nggon panggonan cor-corane kan ora mungkin iso. Ngene jangan dianggap sepele kok nek urun mung krana tukange, krana nggo tuku jajane, itu satu kesatuan. Iki nek wong mukmin alladzina yunfiquna amwalahum ibtigha amardhatillah, kalau mukmin benar-benar mukmin sejati, dia dalam menafkahkan hartanya ke jalan Allah khususnya, ini tujuan murni adalah murni
menggapai ridho Allah, ibtigha amradatillah wa tathbitan min anfusihim, dan dia jazm pangestune bahwa Allah Ta'ala sudah janji dan pasti tidak akan diingkari janjinya. Niki tafsir saking wa tathbitan min anfusihim kados wonten tafsir Ibnu Katsir. Niku tasbitan, menetapkan hati min anfusihim bahwa janji Allah masalul ladzina yunfiquna amwalahum fisabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, niku diyakini seyakin-yakinnya. Makanya ketika sedekah orang yang maneman krana nuprih ridhone pangeran dan mantap hatinya tentang janji Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Kama sali jannatin bi rubwatin asabah wa bilung fa'atat ukalaha difain, seperti halnya sebuah tanaman tanah yang subur kemudian letaknya di tempat yang tinggi tersirami oleh yang sangat deras, biji-bijiannya akan tumbuh dengan subur dan akan bisa dipanen atau dipetik hasil atau buahnya double difaini, 2 kali lipat daripada tanah yang tidak berada di atas dan tidak tersirami oleh hujan deras. Bahkan fa'ilam yusibha wa bilung fatol, bahkan jikalau saja disirami dengan hujan yang tidak besar, ay khafifun minal mator, ini juga tetap akan menghasilkan buah yang berlipat ganda karena posisi tempatnya di atas dan subur. Ini sebagai tamsilan bahwa hati orang mukmin ini contohnya adalah tanah yang subur. Ketika ditanami amal apapun dengan tujuan li'ikla'i kalimatnya atau ibtigha amradatillah, maka pahalanya akan berlipat ganda. Ini sebagai perbandingan dari perilaku orang kafir munafik yang sedekahnya karena murni mengharapkan keduniayaan. Lantina muhasil mulia dunia akhirat, wallahu a'lam bishawab. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubika min hali ahli nar. Rabbana la tad'al fi masjidina hadza dhanban la ghafartah wa la 'aiban satartah man fajtal madalda wa la jahlan illa 'allamtah wa la hajatan min hawaijil akhirati ila qadaita asradaha yasir lana umuruna ma rahatil qulubina bidan salimna wa ahlana wa dzurriyyatina min afatitin wa akhirah wa fitnatihim wa balayatihim innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ahsin lana dhahirana batinan ma'a husnil dhani bi hadratika ya mannan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.